Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqtulu awladakum khasyyata imlaq. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Inna qatlahum kana khita'an kabira. Ayat menika dipun dawuhaken dening Allah badane Allah nyebutake sing paring rizki makhluk sak donya sing butuh rizki yaiku pangeran. Ana sing diparingi jembar, ana sing sempit, ya. Iki dicetakno. Inna rabbaka yabsutur rizqa. Saktemene pangeranmu iku jembarake sapa pangeran ing rizki liman yasha. Tumrap wong kang ngersakake Allah ing man. Wayakdir lan mempersempit. Ana sing rizkine jembar, ana sing rizkine sempit, ning kabeh diparingi. Nah, badane nerangno nek rizki iki paringane Allah. Anjur Gusti Allah meleh-melehno. Wong Arab-Arab jahiliyah nek danak kok dipateni, dipendhem urip-uripan. Alasane ngurang-ngurangi tadah. Jane nek dipangan bapak ibune cukup sekilo, barang tambah anak. Lah mereka karo tengah kilo, kuitungane manusa. Luweh-luweh wong sing hasilnya rezeki ki pas-pasan. Kaya karyawan, buruh, pegawai ku kan pas-pasan. Nek tambah anak berarti tadae kurang. Iki pikiran manusa. Nah, badane dijelasake sing paling rezeki ki pangeran. Mulane dengan dawuh wala taqtulu lan aja mateni sira kabeh iki sekawit sing dituju kufar masyarakat jahiliyah. Nek diparingi anak kuwi terus dipendem. Pendem urip-uripan. Mulane Sayyidina Umar bin Khattab niku nalika dadi khalifah. Nek eling lakune jahiliyah. Kadang-kadang nangis, nangis dhewe. Ning kadang-kadang guyu dhewe. Wis dadi khalifah niku. Nek nuju nangis niku eling nalika mateni anake. Sayyidina Umar bin Khattab eling nalika mateni anake nalika isih dadi kafir. Ceritane, ya ngene iki ceritane. Ampun, aku roh dhewe, goroh niku, ya. Ceritane. Sayyidina Umar bin Khattab nuju tindak ibu hamil sepuh babaran.
Sayyidina Umar pasti ndak. Ibu babaran lahirake delalah wedok. Katok ayu. Kingko nek konangan bapake mesti pateni. Cepat-cepat badane diupakara sebagai bayi sak piturute disandangi sandangan lanang supaya engko selamat ora dipateni bapake. Bapake teko diapusi karo sing wedok. Jadi mau lanang anake. Iya. Ya. Goroh ngono ku ora apa-apa. Kanggo nyelametake timbang dipateni. Sida ora dipateni selamat. Diupakara nganti gedhe. Kira-kira umur 5 tahun dijak lunga. Nang dalan anake kepoyoh. Nah iki bahasa Jawa, kepoyoh ngono. Nguyuh kudu ngono kepoyoh ngono. Engko nek ngising kudu kebelet ngono iku bahasa Jawa. Aja dipadoni. Bahasa kepoyoh. Dan kepoyoh terus dibuka suale jebul wedok. Oh, aku dihapusi iki. Terus sanalika bocah iku dijak dolanan nang ngene istilah Arabku segara wedi. Dadi Arabku wedi-wedi ngene iku. Jak dolanan jegong-jegongan. Terus bocah di deke nak kodo, diuruk ke sidik-sidik. Nanti gembor-gembor. Terus nanti peres. Mati. Iku nalika dadi khalifah. Khalifah nu presiden. Khalifah ku presiden. Nek cara saiki. Dadi presiden ku gak ono wakile. Nek pilihan ku khalifah. Ora ono khalifah. A wakile. Biura ono. Ini cara Islam ngono iku. Khalifah. Anggereling nalika mendem anake nangis. Nangis. Ora iso dipekak. Rumangsa dosane gedhe. Mindahne yo besok piye dosaku iki. Tapi temut-temut Sayyidina Umar pun jadi khalifah. Tobatnya wis nemen niku. Tobatnya wis nemen. Alaku zaman kafir, zaman jahiliyah. Ya wis diapura. Kadang-kadang nangis dewi-dewi. Nangis dewi. Nenuju nangis iku kelingan. Nalika mangan berahalone. Wong kafir iku sing santri, kafir kono sing santri bareng. Nek nuju lunga, ngono nggawa patung, nggawa brahala. Dadi engko sak dalan-dalan nek nuju salat cara Buddha, cara patunge ditokno. Siji mangsa Sayyidina Umar bin Khattab tindak temanca negari lali ranggawa patunge arep sembahyang. Terus gelepung gandume digawe patung-patungan. Wis digawe patung terus salat cara jahiliyah sembah. Bar dokok tas maneh lunga.
Tutuk wayahe sembahyang maneh. Lah patung mau ditokno. Neng patung-patungan kok glepung gandum roti, cara-cara roti. Mbah. Badane nyembah arep sarapan. Roti ne wis entek. Nah, terus wetengeleh kepeksa patunge dipangan. Tangane ndase. Nek eling ngono iku nang guyu-guyu dhewe. Ayo. Oh pangeran kok tak titili. Oh, eling ngetili pangeran. Ngono kuwi wis ngerti nek bodho, tapi nek durung entuk hidayah ora iso berubah. Ayo pangeran kok tak titili. Elinge nalika dadi khalifah. Mulane sok guyu dhewe. Sawi jenengan nek nuju nang WC. Nek nuju nang perkara sing guyokno iku nek jumbling kan iso guyu dhewe. Kulo nate niku. Mujuk-mujuk guyu dhewe niku. Eling nganti mandes. Nah, guyu dhewe. Saged pancen. Nah. Dadi pembunuhan anak urip-uripan ki wis laku jahiliyah. Kufar jahiliyah. Ah niku di badane do masuk Islam iku ana sing ijih neruske. Ana sing wis ngebari. Quran ngelarang. Anak-anakmu dhewe dak usah mbok pateni khamsat khasyata imlaqin krana wedi kefakiran. Ora usah. Wayang urang-urangi tadah. Dilengke Gusti Allah. Nahnu narzukuhum. Utawi ingsun Allah narzuku iku ngrezekeni ingsun hum ing auladakum wa iyakum lan sira ya tak rezekeni. Rizki tadamu ya ana, rezeki kanggo anakmu wis ana, wis tak jadang. Ngene iki nek ana wong Islam ora percaya kaya ayat ngene iki murtad ora cilian olane keyakinan kita iki dimantepake. Kadang-kadang wong tuwa mangan rezekine anak ora rumangsa. Ana wong dibayi kan ana wong cilik ngeteri gula ana buah apel ana anggur ana klengkeng ngono lha kuwi bapak ya mangan klengkeng ora reti niku gek bayi mung ora ana bayi masak do ngeteri ngeteri wong tuwa bayi tuwa nggo apa kan bosen ngono niki ora rumangsa nek klengkeng mau gek bayi sing mangan bapake ibuke. Nahnu narzukuhum wa iyyakum. Pokoke laku kita niki sampean pelajari dhewe-dhewe Quran sing dadi tuntunane. Mengko nafsu sampean cacak takoni niki. Ya. Quran ku carane anu risik ngono lho. Pas-pas-pas. Nahnu narzukuhum wa iyyakum. Aku sing ngrizkeni. Cuma sajake lho, sajake. Wong ku golek rezeki. Sajake ngono. Tapi jane rezeki sing ngajak wong niku sing mesti. Rezeki sing ngajak wong. Wong nek wis dak entuk rezeki, dilalah. Disandingi rezeki sak meja iku lho, dak kepangan. Sapan pun nate enten tiyang sugih nemen. Pun nate napa dereng nunggoni wong sugih nemen. Nemen niku lara sing nemen. Nah wong Jawa dibuak larane nemen ngono to. Asale lara sing nemen. Ngalamate lara nemen. Oh.
yaiku wong sing wis lali wektu, lali srawung, iku ngalamate wis nemen larane. Pamane ana wong tuwa loro nok bali. Iki dina apa nang? Iki wis nemen. Nek ana wong tuwa ngono sing anak aja nerunyam. Halah, etok-etok ora reti aleman, wis tuwa malah aleman ngono. Dosa gedhe. Gelo aku dadi anak em, ora malah ngono gitu. Bisa gede. Ini alamate wis nemen. Kowe ku sapa nang? Anak mbri sapa? Dosa gede. Ngalamate nemen. Nek wis ngono ku ditunggoni ya. Diwarang zikir. La ilaha illallah. Nek maca aja banter-banter, aja kelirien. Engko nek wis iso nirutno la ilaha illallah, nek wis iso aja dicak ngomong. Dimaksud klebu golongan mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Wong sing akhir ucapan maca la ilaha illallah mesti swarga. Jadi wong arep mati kok la ilaha illallah mesti swarga. Sebab sing endi kok Kanjeng Nabi. Mulane ora usah dijak ngomong maneh. Ucarane. Nah. Jadi rizki malik paringane Allah. Nah. Badane nerangno mergo kekuatirane anak nganti dipendem urip-uripan mergo ngurang-ngurangi tadahe kuatir nek dak uman dikandhane sing marang sing makane kuwe aku Gusti Allah sing makame anakmu ya aku. Nah. Ha terus nerangno hukume inna qatlahum satemene mateni poro anak kana iku napa qatlahum hitan ku kesalahan tegese dosa kabiron kang gedhe ora klebu dosa cilik tapi dosa gedhe. Lah niki termasuk mateni anak anak sing isih nok kandungan ibu badane umur 4 bulan itu termasuk qatlu. Sebab apa? Sebab anak nok kandungan ibu nek wis 4 bulan ku wis dipasang nyawa sumayum fahu fihir ruh sumayum marub arba kalimatin ya. Ya. Pasang nyawa nek wis 4 bulan yaiku badane sampurna rupa daging. Nah, 4 bulan wis sampurna. Nek le mateni sadurunge 4 bulan berarti durung ana nyawane. Iku termasuk dosa. Ning dosane dosa tabdzir. Mubadirake barang dereng dumugi qatlu kula wangsuli male. Nek ana kandungan ibu digugurake cara saiki kadang-kadang kathah wong sing brai tapi mau tanggung jawab kebraenane ya kadang-kadang liwat sing ora genah ya miliwat cara pitik-pitikan. Terus badane katok hamil terus digugurake. Nah, dokter sing ahli gugurake ya ana ngoleku bagian tukang rono. Kadang-kadang kula maca ana surat kabar kecekel doktere ngoten. Kecekel dokter. Lah kok gelem ya opane larang. Ya dene iki wae. Ini kula maca teng surat kabar. Nah.
Niku neling gugurake sak durunge petang wulan. Petang wulan iki ya kira-kira. Bapake ora reti, ibuke ora reti, berarti kira-kira. Aku ibu sing rasa kadang grenjel kok ngulang-alih ayeku. Wis urip berarti ya. Nek leng gugurake sak badane umur petang wulan tegese wis ana nyawane. Pengguguran mau hukumnya hukum qatlu. Pembunuhan. Nek sak durunge ana nyawa namine tabdzir, mboten qatlu. Tapi padha harame, harame berat sing qatlu. Ning padha-padha qatlu nek nang ngene kandungan ora ana kisase. Kisase ora ana. Namun kewajiban merdeka ake budak. Niki ora ana Islam, mung iki wong delodong-delodong ya ora ana kowe. Lah kita wong Islam sing ati-ati, aja niru lakune wong kafir. Niki hukum kok tau. Nanti nak oleh Quran itu disebut innaqat lahum. Ya, innaqat lahum. Kibab pengguguran. Ya. Nah, terus badane masalah keharamane qatlul aulad. Larangan kedua. Wala taqrabuz zina. Bahasane halus. Ojo medak-medak sira ing perbuatan zina. Bahasane mboten wala tazinu, wala tazinu. Ojo zina mboten. Ojo medak-medak. Medak-medak zina asale yang ngeti-ngetinan. Ngetine asale sithik-sithik, lirik-lirikan. Malah berpandang-pandangan, rada tajam, cekwadun, malah meda. Wala takrabu. Terus akhirnya, yo, sing dadi sebabe zina. Kawite selaman, ya. Laro-laroan, laro-laroan ya kedarung tenanan. Iku wae dak kena. Apa maneh zina? Oh. Tapi sing dimaksud iki wala takrabu mulai sing marahi ndadekake wong berbuat zina apa? Nganti tumeka zina. Iki luwe halus tinimbang aja zina. Kadang kirim-kiriman surat, telpon-telponan, iki wala taqrabuz zina. Iki wong tuwa kudu ngerti. Anak saiki pinter. HP pirang-pirang. Kata-kata wala taqrabuz zina. Innahu satemne zina kana iku napa zina fahisatan kerbu perbuatan sing jember. Sing elek banget. Wasa alan sa elek-eleke. Perbuatan apane sabila lakune yaiku zina. Wasa alan iku sa elek-eleke barang apane sabilan dalane huwa yaiku zina. Zina ku perbuatan sing paling jember. Tidak. Nele zina iku sing lanang isih senggel. Sing wedok ya senggel tegese durung tau rabi sing sah. Kula langsung liwale. Nek perbuatan zina ku dilakoni dening wong lanang utawa wong wedok sing durung tau nindakake pernikahan sing sah. Hukumane jilid ping satus.
jilid ping 100. Sing digo jilid nek cara anu kaya dadung ngono. Kulit pring diplintir. Lan ora kena nganggo jaket, kudu mbledheh. Iku ping 100. Nek sing zina iki wis tau duwe bojo sing sah. Wis tau nikah. Hukumane rajam. Rajam niku cara Arab, cara Jawane dibalangi watu. Nganti sak matine. Kula pun nate nalika haji ingkang kaping gangsal wingene dijak Pak Kiai Syafiq Nashar tengene Al-Balad nak Jeddah tempat kisos, namanya tempat kisos. Di kota tempat sing kanggo pembalangan. Kuwonge dilebok no tenggeriku katok kenggon sirah tok. Terus dibalangi watu ora gede-gede watune lan ora cilik-cilik. Nek cilik kesuwen matine, nek gede gelis mati. Dadi semedeng. Iku di nek nuju ana rajam diawali karo wali kota. Wali kota sing ngantem dikit. Terus berangsur-angsur ana sing nunggoni nek wis mati wis ora kena dibalang maneh. Hukuman dunya ya dunya. Iku aturane. Kudarane rajam. Diterangake tengene Quran nalika jilid lan nalika balang wala ta'khudzukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir. Nek nuju balang atau jilid ora kena ana ati welas asih sakake, mboten angsal haram. Sakake ya, terus imbalang diindik-indikno. Haram. Darawane ora usah melu. Iki carane. Ki usah. Ya. Ya iki sementara wong berpikir. Kok kejem ya aturan Islam. Aku pikiran cetek. Dadi pikirane manusa sing cetek. Cara Jawa kuno, cempluk. Pikiran sing cempluk. Wong zina muksan dibalang nganti mati. Kok saake ya? Iku pikiran cempluk. Piye kok cempluk? Ora ngerti nek dadi anak, anak iki ora terhormat wong tuwa. Ra disaake karo anak. Anak iki anak lam jadah. Nek gone masyarakat ora terhormat. Angger wong maido, alah kowe ku anak lam kuar. Iki anak kan disakake. Kono diwadan-wadane. Sebabe sapa? Wong tuane. Senengane wong tuwa rak ndhe sakake. Rak ndhe welas asih karo anak. Wong sing ora ndhe welas asih kudu dibari. Iki carane. Mulane nek sampean pelajari hukum Islam hebat. Mana masalah potong tangan kanggone maling wong nyolong. Sementara wong sing pikirane jempluk, kula nganggo istilah Jawa wae. Wong sing pikirane jempluk, wong KKN kok digedhok takane. Wah. Ora ndepri kemanusiaan sakake. Iku pikiran cempluk. Tapi kok nek pikirane ndolor. Lah iya. Rakyat kecil-kecil tarik pajak PBB, pajak bumi bangunan. Tanah sithik wae dipajeki. Omah ya ono ya ini ora didandani tetep pajak terus. Tutup dhuwur ketemu di keruk karo wong siji. Wong mau jenengane rande pri kemanusiaan. Ketok wae tangane ngene iku. Lho, nek wis
dolor malah makul rasional hukum Islam. Sampean kalau nek ngelingi awak sampean dipajeki terus terus eling nak dhuwur. Ana wong KKN ana 30 miliar, 40 miliar. Sampean kok gregeten aku iki nganti tak dol-dolno. Nek bayar pajak kok dhuwur dikeruk ngene kok kebangetan wae. Kok kira-kira wong ngene aku nak ngarep pake jenengan mek ora sampean kruwek. Ya nek sing kena sampean to, ane sing sak masjid kena kabeh kan ngruwek kabeh. Niki. Mulane nek mikir aja cempluk. Ya. Nek mikir sing landung. Mangke sampean ngerti kebenerane Quran. Nah. Mulane nek ana Saudi Arabia niku anggar KKN ketok tangane. Niki carane diketok tangane. Kata pengemis-pengemis sing dorok tangane ketokan, dur licip, kata licip ini kebat diketok tangane. Ini carane. Wangsul datang perbuatan zina, perbuatan sing kejem itu. Mulane nek si Joko si Prawan jilid ping satus. Engko nek nganti wis tahu nikah raja. Kok nganti ngono? Sebabe napa? Wong zina ku angger ra gelem ngaku angel. Tiang lakone zina gak gelem ngaku nek zina, ora iso kecekel. Tapi ye, nek ra gelem ngaku kudu ana saksi papat. Saksi papat sing adil-adil sing ngerti. Melakukan ini kudu hulus syek fisik kudu ngerti kan angel lagi siji ngerti ngono terus lagi ngundang kancane kono wis dijabut kan niki lho angel angger wonge ora ngaku ora bakal kecekel zina la wong dak wa zina nek dak ana saksi papat sing dak wa niki malah dijilid. Dijilid ping 80. Dadi angel penatrapan zina, siksaan zina ku angel. Lah nek wonge ngaku, lakek dijilid nek Joko, dirajam nek. Nate sahabat Kanjeng Nabi. Zina. Niku Kanjeng Nabi carane nakonis. Kula zina Kanjeng Nabi. Ora ngono nalake demek-demekan ro mboten pun oh nek menawa lagi ambung apa mboten saestu pun pancen sahabat ngaku ana wong saiki kon ngaku ngono gelem ana ora ana ora ana sahabat ngaku wis tenan pun wis dilakokake had iki nabi terus dipasang nang ngene tempat kudut. Lah sahabat nang pancen niate tobat. Dadi kondo timbang dihukum nang akhirat alung mesti saniki. Niku sahabat. Ha niki perlu dingerteni sahabat nglakoni dosa iso iso. Nek Kanjeng Nabi nglakoni dosa mboten saged. Ha sebute nek Kanjeng Nabi ku maksum ora bakal tumibun ning ngene duraka nek liyane nabi bangsa sahabat para wali para ulama kiai lan liyane iso tumiba nek ngene dosa ngene iki ngaji ning aja lucu kok kiai dicepek serbane kowe ku iso nglakoni dosa ye dieling-eling aja wadane dadi kiai enak-enak dosa sampean dosa niku oh aku ku niatku ngelengkol, ngelengke kok. Oh, ya ora usah di demek serbane ra. Niki dadi ana aturane ya. Niki. Ya. Ibab zina. Nomor 3 pembunuhan.
wala taqtulun nafsallati harramallahu illa bilhaqq. Lan aja mateni sira kabeh annafsa ing awak-awakan allati harramallahu kang ngaramake Allah ing lati illa bilhaqq krana kelawan ana urusan. Haram mateni wong tanpa ana hak. Nek ana hak mateni kenging. Contohnya mateni ana hak. Contohnya kaya wong nglakoni zina muksan ngaku atau kecekel atas saksi sing perlu dadi tumibane hak. Niki pembunuhan kenging. Atau tiang mejai tiang ngaku mangkotalah kutilah. Ngono wae nek ora diapura karo warise. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumul qisasu fil qatl al hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal unsa bil unsa. Nek ana wong terjadi pembunuhan, kisos berjalan. Tapi faman ufialahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan. Nek kira-kira dimaafke karo keluarga, bisa mudun gantine kisos denda. Piro unta 100. Iki sampean kersane ngerti ajine manusa. Niki kedadean nalika kula kesah haji kaping kalih 89. Wonten sedulur saking Sayung Demak. Niku lunga haji bareng teng maktab sing lanang niku cara kudus awake mriyang-mriyang. Lah sing wedok Pak, nek awake kirang sekeca mboten usah teng masjid. Lah sing lanang mangsuli ora, aku tetep ring masjid, mati-matilah nek balko masjid. Ngomong ngeten iki elek. Mestine langkung apik aku tak ring masjid, dungakno sehat, malah apik. Kok mati-matilah nek kok masjid, cacakne kaya apik. Lonteng Mekah niku ngomong iku tultis. Sido ngasaran ning masjid, metu saka masjid tabrak taksi, mati. Muga dhek is kandha mati-matilah nek kok masjid, nah mati tenan. Lah sopir Mekah ngerti kisos berjalan tengriko mangkotalah kutilah. Terus pasien digoreng rumah sakit, sopir nututi gawe surat pernyataan nyuwun tanda tangan karo waris, pokoknya memaafkan nangger kowe gelem maafake. Engko dendane tak bayar. Jadi untuk tanda tangan pengampunan sangka waris. Faman ufialahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan. Di surat Al-Baqarah juz kali. Super bunga era mekakat. Pasien sido mati. Terus di total niki tahun 1989. Dadi sepriki nembe gangsal 12 tahun. Kurs real nembe 250. Nek sakniki jarene 2500 kadang-kadang 3000 sakniki sak real. Iki jaman 250. Niku onto 100 kira-kira penaji 50 pitu juta. Nek saiki sampean pengno 10. 50 berarti
570 juta, setengah miliar punjul. Barang mulai sewedok takoni karo kancane piye masih wawon. Alah kula ampun angsal 57 juta mawon kok. Sing wedok senenge neni. Dadi niki name wong wedok sing kurang apik niku. Senengane ngedol wong lanang. Niki. Niki. Ya. Wa man kutila mazluman taisabane wong kang dipateni sapa wong mazluman hale kaning ayo tegese ora sing sak mestine dipateni kok dipateni faqad ja'alna moko temen dadekake ingsun Allah liwalihi ngeten iki nek nek maknane aja waline payah engko waline sing sing mati ku bapake kok bingung sampean. Ngene iki carane le maknane li waliyahi warise. Nek sing mateni anak ya bapak, dulur. Nek sing mateni bapak sing dipateni bapak ya anak. Niki li waliyahi. Tambah mbak wis mati sadurunge bapak. Warise tak paringi sultanan ing kekuasaan bales. Nek ana wong dipateni wong warise wong sing dipateni duwe hak bales. Tapi nek bales fala yusrif fil qatl. Monggo jeleluwian sapa wali fil qati ing dalam pembunuhane. Nek matine iku disuduk. Ya. Ya balese ya nyuduk. Iki aturane. Mati ini dibedil, balasnya ya dibedil. Iki cara Islam pembunuhan sih, pembunuhan sing pas dibedil ya dibedil, disembelih ya disembelih. Carane ngono. Orang mati ini dibedil terus balasnya diobong. Niki namanya buatan pas. Fala yusrif fil qatl. Ngene iki sing ngerti ya pemerintah. Ning pemerintah sing bagian ahli kisos niku sing ngerti ukurane. Innahu satamene wali kana kono sapa wali mansuran ku dibela menurut agama diberi kesempatan. Iki nek mateni ora hak. Tapi nah niki perlu ngerti. Upamane ana wong dirampok. Ya. Sing di omah wong sing arep dirampok ki pinter main silat. Duantem pedang gak popo duantem. Kedarung kesambruk kesepak mati sing rampok. Dibales mboten. Dosa napa mboten? Mboten. Kira sing diarani membela diri, bela diri. Jadi wong ngarep dirampok, arep dipateni, dilalah sing rampok mati kabeh. Pamane sing di omah di ngelmu sebulan. Waduh, rampoke 10 mati kabeh. Dibalas mboten. Mboten apa-apa. Niki. Anak nganti sing dirampok mati, jenengane wa mangkutila mazluman. Ya. Badane masalah qatlu, terus masalah malul yatim. Wala taqrabu lan aja nyedak-nyedak sira malal yatimi ing bandane anak yatim. Illa billati kejebuk kelawan tingkah ya kang tailati ahsanu kuluih bagus hatta yabluwa sehingga tumeka si anak yatim yasud asyuddahu ing umur dewasa wa aufulan nepatono sira bil ahdi kelawan janji
innal ada sak temene janji kana kono apa janji mas'ulaku dituntut diminta pertanggungjawab. Nah niki masalah anak yatim, bandane anak yatim. Perlu diwei pengertian dikit takrif yatim. Takrif yatim yaiku bocah mbuh lanang mbuh wedok ditinggal mati bapake, bocah mau durung balek, iki jenenge yatim. Masalah yatim padha uga anake wong Islam utawa anake wong kafir, padha. Iki keterangan tengene Jamek Shaghir. Jamek Shaghir ku hadis himpunan Imam Jalaluddin As-Sayuti. Imam Jalaluddin As-Sayuti ku Al-Hafidh apal hadis 100.000. Lha niku digawe abjad tengene Jamek Shaghir niku kira-kira walaupun maos niku 11.000 punjul sithik. Niku Jamek Shaghir. Nah, masalah yatim. Hadise atuhibbu an yalina qalbuk wa tudrika hajatak irhamil yatim wamsah ra'sahu wa at'imhu min ta'amik yalin qalbuk wa tudrika hajatak. Pengen kowe lunak ramah hatimu, hajatmu keturutan, pengen. Sahabat jawab inggih. Irhamil yatim, sayangi anak-anak yatim. Wamsah ra'sahu sebagai tanda sayang, hapus kepalane. Wa at'imhu min ta'amik, beri santunan. Sesuap nasi, sisandangi, diwe'i duit. Yalin kalbuk, lunak atimu, watudrik hajatak, hajamu terketurutan. Lah, pelanggarane yatim, bocah lanang atau wedok ditinggal mati bapake, bocah mau durung balek, niku yatim. Podho go anake wong kafir atau wong Islam, podho yatim. Lah, pelanggaran umur balek menurut mazhab Syafi'i umur 15 tahun, umur balek. Keterangan tengene tafsir Jalalain, naone wabtalul yatama hatta idza balagun nikah. Naone an-nikah ajil bulu inda Syafi'i 15 sanatan. Lah tawane sawine menurut mazhab Hanafi lan Maliki umur balek 18 tahun. Yo tafsir idza balagun nikah niki. Lah wis naliko anak yatim ditinggal bapake kan untuk waris. Nek bapake asale sugih, warise kan akeh. Lah piye bandane anak yatim mung bocah lagi umur setahun, rong tahun utawa durung dolor, piye aturane? Bandane direksa apa ora? Mongko nak kono wala takrobu malal yatimi. Quran itu buatan si cinta. Ini caranya. Wayas alu naka anil yatama. Kul islahul lahum khair. Wa intak tukhalituhum fa ikhwanukum. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Walau sya'allahu la'aknatakum. Innallaha azizun hakim. Surat Al-Baqarah juz kalih. Nek ana anak yatim. Nek kira-kira hurung iso nasarapake bandane, terus ibu utawa kangane utawa dulure melu-melu bantu reksa kenging-kenging. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Nek nuju serumah campur ya sireken sedulur. Piye tegese? Nah, niki. Bocah yatim ya mangan. Wong sing ngrumati ya mangan. Apa kira-kira ngliwet dhewe-dhewe, adang dhewe-dhewe, masak dhewe-dhewe kan entek akeh. Ki carane piye?
Jadi dicampur. Carane ngene. Kira-kira wong ngrumati bocah ngono ku sedina opane pira? Mbok kon ngrumati wong ngono ku sedina pira? Lah sampean statuse wong fakir apa sugih? Wa man kana ghaniyan falyastafif. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Surat An-Nisa juz 4. Ya. Nek sampean mbak status wong sugih, status wong sugih ora kena melok-melok mangan. Mangan bandane anak yatim. Tapi nek sampean golongan-golongan fakir kena mangan sing sak murwate. Wong ngrumati anak yatim ku sedina pira? Pamane sedina 10.000. Kuwi iso njikuk dit 10.000. Sedina 15, kuwi iso njikuk 15. Bicarane nek fakir, nek sugih ora kena. Anu kadang-kadang aku tak melu fakir ae wong sugih ra mekakat iku karepe awake iku direken fakir ngono lho iku ya gedhe wong medhit niku. Engko tikus mara. Oke. Jadi Quran kok menata ngono. Dadi enak. Ora ana aturan agama Islam sing abot kuwi ora ana. Wa ma ja'ala 'alaikum fit-tini min haraj. Ora ana agama Islam kok angel-angel kok ora ana gampang. Kowe klebu fakir melok mangan. Ngono. Ana mangane puluhane gedhe karuan. Wong gedhe karo cah cilik puluhane akeh sing gedhe lah kok lucu. Wis karuan. Nah, niki carane. Tapi aja lucu. Sing anak beket tempe tahu, sing saban utek terus wala haram. Bil ma'ruf sing sak mati yo. Niki carane. Dadi kengen ngrumati. Tak kanggone sing iso dagangake malah dianjurke. Ittajiru malal yatim. Bandane anak yatim kuwi didagangke. Nek pancen kuwi ahli dagang. Nek kira-kira orang ahli dagang, ya jadi dagangnya kayak jombrot. Tapi caranya, didokok, dititipake ning bank. Nek kira-kira ada omah nguateri. Iku nek didi anak yatim maki. Nek didi ming 10.000 lah, dokok bank lah. Apa lah. Di 10.000 kok. Gue nek didi nganti miliatan. Dokok omah nguateri. Kok bank? Kenging, kenging. Putusan mukarrarat Nahdlatul Ulama al juz'ul awal. Sampeyan kula dituding gon-gonane dadi ora sare nggonku. Karek luru kitabe ana apa ora nek dak ana ya takon sing ana. Iki carane dadi kula dituduhake nggen-ngene. Dadi mangke kepenak ngoten lah. Dadi wis ana. Dadi dijokok nang ning bank kanggo nyelametake duit kenging. Kanggo nyelametake. Ya. Kemudian tutup sendiri ke walang hati itu buang barang lah yo. Ini bab yatim. Jadi malu ngrumati anak yatim melok mangan. Pamane mbah-mbah melok anu cabune. Pokoknya sak madio. Bil ma'ruf itu sak madio. Caranya ukurannya ngerti lho. Nek sampan gadah pembantu ngrumati rumah tangan jenengan. Niku sedinane opane piro. Niku nggih ukuran. Niku nek sampean statuse fakir, nek statuse sampean sugih, haram melu mangan-mangan. Dalile wa man kana ghaniyan falyastafif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Nih, ibab gaten dadi apik ngoten lho. Lah engko nek wis dewasa, lah panggenane dewasa. Nek cara Imam Syafi'i umur 15 tahun, nek cara Imam Hanafi Maliki umur 18 tahun. Wis dewasa, wis iso mandiri, diserahno. Barang-barange diserahno. Duit nek rupa duit, nek rupa barang-barang, mobil, omah lan liyane, stripikate diwino. Niki aturane ngono iku wa aufu bil ahd. Innal ahda kana mas'ula summa qala wa auful kaila. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah Rabbil Alamin, hamdan yafi ni'amahu mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu, kama yambaghi jalali wajhika wa azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ali ashabihi salatan ta'dilu salawatil musallin 'alaihi. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika husni ibadatik. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.